Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Wa ilaihi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati wa ilaihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Masih Rasul hadirat muhtarim, para alim, para ulama, para kiai ingkang satu nirmatan, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Qadir, sederek kula pangapunten. Dari pagi Pak pangapunten kula ngisi ting LP kula wau jam 8.30, terus langsung saya ke Semarang ke Mringin, terus ini sampai sendal niku kantun kula mbeto sepatu niku. Dibel kudu tukan kene kan. Ingkang kula hormati sesepuh saha pinesepuh, wabil khusus panjenenganipun Sahibul Bait Ibu Is nggih. Bu Istiqomah nggih. Oh, dereng kenalan soalnya. Wabil khusus malih panjenenganipun Mbak Ika kalih Mbak Emas Brata. Ingkang fa insyaallah nikahipun kala dinten napa? Oh benjang, berarti dereng nggih. Dereng resmi nggih. Nggih. Bapak Ibu rahimakumullah, moga kita sareng-sareng muji lan syukur dumateng Gusti Allah bil qauli alhamdulillah. Saged hormat. Niki ngaosipun mboten sapanjang-panjang karena ini jam 8.36, maksimal jam 9 malam. Karena persiapan untuk nganten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah niki sholawate langsung tak singkat kabeh, mukadimah nek pengajian 2 jam niku wis ngentekke 1/4 jam. Mugi-mugi sholawat kula panjenengan sami dikantokno sebab dados syafaatipun udza fil akhirah. Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah. Dalu punika kita saged sareng-sareng niki hormat. Hormat fa insyaallah ndongaaken pengantin kekalih. Nggih punika Mbak Ika kalih Mas Brata. Di dalam perjalanan Mbak Ika, insya Allah besok ada peristiwa besar. Ketika nanti Bapak Naib atau Kepala KUA ting mriki ngijabaken, nanti ada peristiwa namanya misakon holido. Napa niku misakon holido? Perjanjian suci. Lah perjanjian suci setelah dinikahkan dengan kala wau ada sebuah ikatan. Lah tenggen ikatan kala wau berjanji sehidup semati, setia kasih sampai tua, sampai akhir hayat. Allahumma amin. Mugi-mugi bar ngantenan mengke terus pikantono putra. Nggih. Sing digoleki kan ngaten Ibu nggih. Bapak Ibu rahimakumullah. Gusti Allah niku nggak ada tujuan, Pak. Termasuk malam ini besok akan terjadi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Kula panjenengan sami dituduhno kali Gusti Allah, ditunjukkan sebuah ayat langsung. Ketika ada sebuah pernikahan niki ayatipun Gusti Allah supados kula panjenengan sami tambah syukuri, tambah zikiri, tambah ilingi kali Gusti Allah. Gusti Allah nggadahi tujuan ingkang luar biasa. Napa niku? Litaskunu ilaiha. Kenapa orang-orang nikah antara suami dan istri, laki-laki dan perempuan ketika menjadi satu? Litaskunu ilaiha, ada sebuah ketenangan batiniah di antara keduanya. Memang dalam kehidupan itu serba masalah, Pak. Gek cilik le ngopeni ya masalah. Wis remaja ya masalah, bar sekolah ya masalah, tekan arep golek bojo ya masalah. Betul? Nggih ngaten. Memang sampai rencang kula itu umur 50 tahun belum nikah sampai sekarang. Masalah terus. Tetapi ketika setelah nanti menikah, Allah juga akan memberikan namanya masalah. Betul? Engko duwe anak yo masalah meneh. Karena hidup adalah masalah. Lah, Bapak Ibu rahimakumullah, dengan tujuan nikah kala wau akhirnya litaskunu ilaiha, antenge ati ini untuk mempersiapkan diri menyambut hari masa depan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus tujuan ingkang nomor kalih kula singkat. Mawaddah. Mawaddah itu ada rasa cinta. Napa, Pak? Cinta. Memang wingi gurung kenal, Pak. Di antara suami dan istri nggak kenal sama sekali. Tetapi ketika menjadi suami istri, ini akan ada rasa namanya cinta disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan konsep mitsaqan ghalidha, perjanjian suci. Yang ketiga tujuannya oleh Allah Subhanahu wa taala nopo niku? Kok ada perjodohan kados ngaten? Warohmah, iki menika kasih sayang. Ning tahapane benten-benten, Pak. Ketika cinta, rasa cinta itu umur setelah perkawinan. Nanti kira-kira kurang lebih itu umur sekitar 45 tahun. 40 sampai 45 tahun. Di atas 45, 50 tahun, cinta itu sudah hilang. Adanya hanya kasih dan sayang. Betul, Pak nggih? Betul? Soalnya mbok wis ora kuat, semua dikurangi tenagane. Umur 50 tahun lah. Cara nek cara wong niku ora beda karo sing umur 30 tahun. Bisa kuat ping 3, bisa kuat ping 4. Nek wis 50 munggah, kados Pak Hadi niki, seminggu sepisan luar biasa. Nggih napa to? Hanya nek namung kasih sayang tok niku. Ya Allah, kadang. Lah, jamaah rahimakumullah. Iki nganteni durung ana. Nganteni berarti nganten wedok tok. Lah, nganten wedok Mbak Ika, Mbak Ika. Mbak Ika itu napa? Nek Kanjeng Nabi dawuh khuliqatul mar'atu min dhillah. Dadi den ciptakake wong wedok, perempuan itu dari min dhillah. Ini tulang rusuk, Mbak. Jadi tulang rusuk itu dari tulang rusuk seorang laki-laki. Dan itu memang bagiannya. Lah, tulang rusuk inilah akan menyatu dengan bendoroni, nek cara itu bendarane, yaitu sang suaminya. Maka ada kata pepatah salasatun la yuqbalullahu lahum hasanatan. Ada tiga golongan orang yang ditolak amalnya, kebaikannya, dongane mboten, bahkan Kanjeng Nabi mboten pengen maringi syafaat, bahkan surga menolaknya. Siapa mereka? Yang pertama adalah uququl walidain, orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Makanya, Mbak, besok setelah suami istri jadi orang hebat, jangan sampai nyiak-nyiaki wong tuane. Ini pesan saya. Karena apa? Termasuk gulungan-gulungan yang tidak akan diberikan syafaat oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Neng wedange kok ora metu-metu. Jane iki wis kon cepet-cepet, ning ora cepet-cepet wedenge. Tak sikat, lek ngaji niku cepet, Pak, niku cepet deres ngono. Biasanya kan mlaku sithik, mlaku sithik, mlaku sithik, mlaku sithik. Yang kedua, golongan yang tidak akan pernah diterima syafaat, mboten dipun paringi syafaat kali Kanjeng Nabi, doanya tertolak, seluruh kebahagiaannya akan tertolak. Arep dadi dokter, arep dadi polisi, arep dadi apapun, semua amal, arep ngamal nang masjid bendino, arep ngopo bendino, ini tidak akan pernah diterima amalnya. Dongane mboten kabul. Bahkan Kanjeng Nabi mboten purun, surga tidak mau. Siapa? Ketika seorang istri durhaka kepada sang suaminya. Rungokno, Mbak Ika. Arep dokter kaya ngopo, arep pangkat kaya ngopo, itu titik surganya adalah terletak pada sang suaminya. Makanya ketika ada terjadi, Pak, terjadi waktu adalah salah satu sahabat, sahabat niku nopo? Perang, ketika berperang, niku ninggal bojo, neng pesen, "Wahai istriku, sebelum saya pulang jangan keluar rumah." Pesene namung ngaten. Ampun ngantos medal saking griya. Apapun keadaannya di luar, apapun yang terjadi di luar, jangan keluar. Ini ciri-cirinya orang soleh. Akhiripun setelah berperang beberapa bulan kemudian, nopo? Orang tuanya sakit. Saudaranya, nggih, saudaranya dong iki wong tuamu loro, aku tileki ora mboten. Niki pesanipun saking garwa kula mboten saged, mboten pikantuk medal. Akhirnya sakit yang kedua, nggih mboten ngaten, akhirnya yang ketiga orang tuanya meninggal. Nganti mati niku. Neng ora metu meneh. Saking wedine karo bojone, saking taate karo bojone. Akhiripun ndang pun seda, pun garwane wangsul saking perang. Wis tekan ngomah, apa yang terjadi? Mungkin nek ting kampung pundi niki, Pak? Kok Bintangan mriku? Oh, ngaten nggih. Mungkin nek ana wong kaya ngono, wong wedok disengit sekampung, betul? Padahal sing bener niku wedi karo bojone, saking patuhe karo bojone. Akhirnya pun diwadulno kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ngaten ngaten ngaten, ngerti yo. Sebabe patuhe bojomu mau, wong tuamu sing seda sampun di ngapura karo Gusti Allah. Jadi ketika ada seorang anak perempuan soleh taat pada sang suaminya, maka dosa-dosanya orang tua akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niku memang berat, Pak, dadi wong. Nek wong lanang niku tanggungane napa? Ketika ada anak kecil berbuat dosa, tanggungannya bapak, setelah balik pun tanggungannya kiyambak. Perempuan dari kecil sampai sebelum nikah, apapun yang dilakukan, arep dosa kaya ngapa, sing nanggung bapak nih. Tetapi setelah nikah yang menanggung adalah sang suaminya. Makanya, nggih. Yang ketiga, golongan yang ketiga siapa mereka? Yaitu orang yang qathi'ur rahim, orang yang memutuskan tali persaudaraan. Dadi pangkato kaya ngopo, dadi hebato kaya ngopo, dadi wong sugih kaya ngopo, dengan tetangga, dengan saudara, dengan siapapun, jangan sampai memutuskan tali persaudaraan ketika kita sudah berkeluarga. Mugi-mugi, Pak, nggih. Allahumma Allahumma. Terus bapake neng ora ana nggih, calon nganten sing lanang ora ana. Enten mboten? Kan belum ada. Nganteni niku napa? Qu anfusakum wa ahlikum naro. Niki. Niki tugas sing lanang. Dados ken jagi piyambakipun kalih keluarganipun dari api neraka. Terus yang terakhir, Bu, terakhir. Dipanjangke napa terakhir? Dipanjangke napa terakhir, Bu Is? Lho, setengah jam. Lah, aku lak manut. Pokoke aja suwe-suwe, Pak. Paling suwe 30 menit. Aku lho teko kok penak ngaji kan manut. Kaya jalannya. Yang terakhir ada konsep nih, Mbak. Setelah nikah, biasanipun niku wong tua cok gondeli. Engko tak gaweke perumahan kene, tak omahke sampinge kene. Betul, Pak? Saking sayange karo anake, saking senengi karo anake. Le saking sayange itu diomahke apik sing hebat. Tetapi ngerti ya, Bu, ada konsep yang sangat luar biasa. Dan ini pernah terjadi pada diri saya sendiri. Mungkin Pak Hadi ngertos. Wis disiapke omah nong kene, apik, Pak. Nong kono iya apik. Tetapi Gusti Allah ternyata itu beda. Kanjeng Nabi dawuh, "Kum haitsu aqamakallah." Jadilah orang. yang bisa ditempatkan di mana Allah menempatkan. Dadi awake dhewe iki ora ngerti sesuk ki arep omah ngendi, arep mati no ngendi, arep sesuk pindah no ngendi. Niku mboten ngertos. Karena kita ibarat sebuah wayang, di situ ada dalangnya. Nggih menika Gusti Allah. Ujuk-ujuk diangkat pegawai negeri nong aduh, nong bergak ada ting Batang. Padahal nong kono ora entuk pindah. Akhirnya tuku kono. Bojone dijak. Betul? Tugasnya ngono meneh. Nggih ngaten niku. Bapakne, ibune wis ora kaya, Pak. Lamun didamel lagi diri-diri-diri. Ternyata Allah menempatkan di situ. Ya Allah, lah niki wong tua kudu legowo, baik mertua atau orang tuanya sendiri, ketika anaknya untuk memutuskan saya harus di rumah di sini, relakanlah. Relakanlah, Bu, nggih. Nah, ana musik wis nyanyi tekan ngendi-endi kan. Ya Allah kan ngaten. Yang terakhir, Pak. Di dalam kehidupan, iki mesti tak kei. Wong urip itu mesti ana sing jenenge coba. Ya, dunia jin, dunia setan itu kerajaan jin. Pusat kerajaan jin itu adalah di atas laut. Di atas laut saya baca. Lah, teng mriku napa kan nggodha semua manusia. Baik yang ibadah ataupun tidak ibadah. Sing penting piye carane wong kuwi maksiat. Tetapi enten undang-undang tenggen jin-jin, tenggen setan ngaten. Sing sapa wonge kan ngaten. Iso nggodha misahake wong bebojoan, suami istri sampai pisah. Makanya tim pengadilan sampai hari ini setiap bulannya itu hampir 35 sampai 40% angka perceraian. Niki, Pak. Nek teng mang jenengan pirsani teng pengadilan agama. Nek golek rondo nang kono ya akeh, golek duda ya nang kono ya akeh. Teko nek sing duda ngadang nang pengar pengadilan, kayak angger wis lah karek milih kan ngaten. Ternyata setan ini, ya Allah, kan ngaten. Musatke perhatian, penghargaan tertinggi, penghargaan terbesar, bahkan akan diangkat menjadi menterinya para setan, para jin itu ketika bisa untuk memisahkan suami istri. Dan terus pripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ngaten. Wis ora apa-apa telat, ora apa-apa. Wis bolo dhewe, sedulur dhewe kan ngaten. Iki santai. Bismillah. Apa itu jenengan nanti ketika hidup di dalam rumah itu yang mau ditempati ken macakno surat Al-Baqarah. Napa, Pak? Dari Al-Fatihah terus Alif Lam Mim sampai ayat terakhir. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Intine napa, inti tahlil. Nggih, berarti 2,5 juz. 2,5 juz ini harus dibaca dalam satu majlis selesai. Syukur golek wedang putih, terus disebulno, terus diuterno karo ndokok dhuwur. Kersanipun nek cara wong srei, wong jin, macem-macem niku tidak bisa menembus. Ini banyak terjadi angka perceraian, banyaknya tingginya akan perceraian karena di dalam rumahnya tidak ada ruh-ruh ilahiyah, tidak ada ruh-ruhnya Al-Quran. Makanya Kanjeng Nabi wacana ben ora wingit, ben ora diganggu dengan surat Al-Baqarah. Nah, ora iso maca, goleke guru ngaji. Paling ngupahi 200.000 tekan sak yuta. Ngaten. Nek goleke guru TPA ya ora apa-apa, apa meneh golek kiai larang. Nggih. Bapak Ibu rahimakumullah. Terus terakhir, Untuk menjaga diri dan rezekinya lancar, Pak. Lah iki nganteni tak si sandine tak kei benteng kabeh. Nggih napa mboten, Pak? Tak kon mojoke iki. Sing terakhir. Nek bojoku tak kon poso 40 dina kuat, sadurunge dadi bojoku tak kon poso. Niki cukup sing ringan wae, Mbak. Sing ringan neng mandi, ringan neng mandi. Napa niku? Niki mang prakteke. Saya dulu setelah mondok pesantren, Mbak, do bingung arep urip nganggo apa, arep ora tak gagas. Engko lak tekan dhewe. Mesti dadi wong bejo kan ya. Akhire kula ngamalke niki saking guru kula. Tak golek. Pokoke kula mboten takok dalili. Dalili pundi, Mbah? Guru Syekh mboten. Langsung kula amalne. Nang saiki amalno tekan saka saiki tekan sok tekan mati. Kon ngamalke namung ngeten. Niku kon maca napa? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawalau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi wa tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil azim. Pun apal napa dereng? Sik tak buis goleki aku nang kantor. Ayo to golek dadi waca. Napa niku artine kan ngaten? Napa ada rahasia apa di situ? Kanjeng Nabi dawuh, ternyata setelah beberapa tahun kemudian kula maca hadis ini. Dadi nalikane esuk utawa sore. Nalikane esuk utawa sore. Nang kono kok gelem maca hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim sab'atu marrah ping 7. Hadis sing ngaten. Napa jawabane? Kafahullahu ma'hammahu sadiqon kana au kadziban. Gusti Allah bakal nyukupi. Nyukupi niku maknanipun kabeh, Pak. Saka rezeki, saka keamanan, kabeh niku dijamin kali Gusti Allah. Kafahullahu ma'ahammahu sadiqon kana au kadziban. Nek sing maca iki arep percaya utawa gak percaya, sing penting maca. Kanjeng Nabi ngaten sak pidawaten. Pokoke cukup. Arep percaya karepmu, ora karepmu, sing penting maca. Ya Allah, niku setelah saya praktekkan. Ini biasanya tameng para kiai kan ngaten. Ana srai ora iso, napa ora iso. Niki saged mangwaos. Lah bapak-bapak monggo saged ngamalake niki. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 7 kali setelah habis subuh atau habis maghrib. Ini untuk kelancaran rezeki dan benteng keluarga. Allahumma amin. Kula kinten cekap semanten. Dadi ngaji niku ora usah suwe-suwe. Sok nek pengin suwe ngundang kula meneh. Ngaten nggih. Kula saking Solo 3. Nggih. Aja doa nganten nggih. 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 Kula termasuk sedherek Bu Is, sedherek Pak Kiai Haji Abdul Qadir, Pak Adi niki tasih sedereke. Kula termasuk Bani Marzuki. Nggih, Bani Marzuki dari Mbaran. Nggih, dadi nek kula sing generasi nom, sing generasi-generasi teng wonten. Nggih. Monggo kita ndonga dumateng Gusti Allah, mugi-mugi Mbak Ika kalih Mas Brata anggenipun benjang nggadahaken hajat ingkang ageng inggih menika dedhaupan kekalihipun pikantukna aman. Allahumma amin. Lancar Allahumma amin lan sedayanipun dipun paringana ingkang sae. Lan mugi-mugi keluarga mengke dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radallahu tabarak rabbana sadatina ashabi an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan na'imin hamdan dzakirin hamdan na'amahu kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma inni as'aluka bihaqqil Fatihatil mu'azzamati wa salmasani an taftah lana bi kulli khair wa an tatafaddala 'alaina bi kulli khair wa an taj'alana min ahlil khair wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair wa an tahfaduna fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahlina wa ashabina wa hababina min kulli mihnatin wa fitnatin wa usyunduri innaka wa likulli khair wa mutafaddili likulli khair wa mu'ti likulli khair ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijah al-Kubra. Ya Allah, Allahumma barik lana fi hayatina wa barik lana fi rizkina wa barik lana fi kasabina wa barik lana fi rizkina wa barik lana fil mautina wa barik lana fi ba'dal mautina wa barik lana fi jama'a amalina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alahuma ya Allah sakinah mawadah warahmah bi rahmatika ya arhamar rahim. Panjenengan berkah ya Allah pengantin kekalih punika ya Allah, panjenengan berkah ya Allah, panjenengan lancaraken ya Allah, panjenengan paringi ingkang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Kesedayana wong kawelasipun panjenengan ya Allah. Rabbana adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidqin waj'al ladunka sultan nasira. Rabbi ja'al muqimas shalah wa dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bil qabul. Al-Fatihah.